angin. Masa kalah terang kompak iki sing kuat aja. Apa terus? Aja water. Engko ijen tengah. Ijen cuk. Iya ora? Water lah konten. Ini tak buka itu. Saya buka-buka nih lah kayu. Ini bos konveksi. Metu lho. Metu kabeh lho. Kok itu nang ramu ae. Ayo. Ayo kok. Ora sesat. Aja kuman maro. Pon maro kok. Yen mani aja royokan. Karo piye? Kowe ijen tak royo aku ali ora. Anu kok. Oke. Motor kene. Seragam kok copot. Perang Awak bunyikan. Bu iki Bu siap banyu aki ngono kok iso. Sikile lho. Kapok malah ora ngedoni tenan. Foto enak, pokoknya kita foto tuan. Gak sila apa cikalan. Kita foto tuan. Foto ini segena. Ini kaya apa? Cikalan. Kok nek peta? Sila. Baiklah lah. Ini kuning kayak kali tete. Jangan baik. Maju berjalan. Perang paling kalah di sini berang. Sini lah. Baik sini. Iki nek kono limo mengko. Perang. Sone rusak sepul ke pedot. Ada. Salane. Gini sapa? Saya ngene sapa? Aku selen. Iki son dilarang. Sepul ke pedot.
Awak dhewe bono. Iki ngawur sing kaya pepancel. Ora genah terus semangat biar musuh malah jebol. Ngomong. Terus siji bono. Apa? Rekos ini ra macem-macem. Macam-macam apa? Wis nyantel. Nyantel apa? Pedet papat. Cangkemmu lho. Pedet papat. Iki kok berapa tahun udah papat iki? 5 tahun. Kamu udah papat? Sikile kok. Dan si coy gedikil kok. Icil. Sing tuwa kon maju nggak patenane. Ah. Iki ganti rambut. Dua ya. Ya. Piye lho kok perang carane kenapa tetep manjur ngono. Dulu ora ngono carane. Ini lho carane. Bijak kan. Jen kok dijen. Wah, Presidi. Ketuaan moh. Apa lu? Masa? Bocah nyanyi ya, Dora. Bocah nyanyi moh. Dur, Bocah lolololan dia, Bro. bocah didiken. Lah, iki. Piye? Kowe Lah iso kowe iso. Aja sesini wong. Hei, sen, oh, hei. Sen apa iki? Sen apa iki? Ora suka ora. Iki prajurit atau biduan? Ini tak bangun ini. Kabarane kamu tuh malah. Jangan di semerah merah. Apa? Kacau ini. Apa? Ayo, Bo. Kacau bintang. Kacau bintang. Berbuat bertayangan. Orang sih, Bo. Orang gowo.
Ini perang karo sapa? Dayo ngono. Iki. Lah kudune takono. Takono atau ning ndi lho? Karo endi? Apa? Endi ada Boleh katok? Yo, iki. Iya. Cipok dhewe. Cipok. Kakek Cipok, bentuk saweran kok. Kes gobloke, Mbak. Hei. Balekin. Apa untuk semua? Saya cerita. Kita tidak sini baik, kita baik. Jajal itu. Gila. Wong piro iki? Tidak. Mereka lompat. Apa timo? Ah, 20-an. Siji. Ah. 20-an. 20. Wah, tekol di pulau saya. Utang 15.000 loh. Cocok. Ono kalah apa? Jaream di jaream. Ini tinitno matane iso. Jaream di. Operasi kat nganggur malah. Jaream. Ini kenyaran. Calon sunat to. Sisa di. Senteng kabeh. Siji loro maju bareng. Wih, iya. Oh, iya. Maju ke biru. Oh, Apa? Siji loro maju bareng. Ayo, Pak. Makasih. Arep kowe apa karo oh, yo. Aja mati, Cil. Aja mati. Prajurit tempane wak tewel-tewel. Kawe jero wong. Apa? Bonceng. Rupamu koyo kudu. Ayo
Variasi. Ora, iki rekreasi. Ini kualitas. Siap. Awas siap pakai. Los. Hei! Menang. Kawan capek satu, enggak bengok ayo. Kocok melok. Wes apa? Amok, aku yang minum. Kena. Wah, variasi ya. Gua malah kok sapi apa mana? Berarti nek maju duwe variasi. Di ACC apa? Wes kok bisu kok, Cik? Kok bisu? Kok iso? Dalam Kurang sithik. Kelas samene tambahi. Kurang seru. Lantok. Lah wae sakmene kok pengen ada kene. Nek aku pengen nondon. Lho nek menawa kan sing mandate. Wes sumbung. Mek kaya kecaku. Wes sumbung. Ning kene kono apa? Ah, suruh umum. Ben tak kene nek. Ah, cekel. Cekel. Cekel gole. Wajah. Satu yang melak. Satu merah iso. Melak. Gajah melak. Hah. Berarti jangan ini gimana mulai? Mulai kok kono, prene aja ono ra ketok. Ah. Ya. Melak. Mulai. Ya. Ya ono. Aja kok kene ra ketok. Oh, alah. Lah anak wong kira. Anak wong lipo.
iki to. Aku bisa ngono nah. Ora lah, ngene anu atome kok. Saya untuk manggung main tadi gitu lah. Abang-abangan Jan. Jangan lu tuwa lo. Kalungan barang. Kena ketekekan. Jadi buktinya masih murung. Iya saya murung. Ngomong bukti gak? Iya. Mertua lo bener lo. Bukti. Salah sama sih. Iya loh. Oh, jangan murung salto. Salto. Jangan murung orang bukti. Soalnya saya telok. Menangis hati ini. Aku juga orang peduli.
pisan maneh. Sawangan. Iya. Tinggal bisa malah kamu ngur. Ayo, gelasan, dah sini ngarep ngarep Giling-giling, sirah sing ngarep. Gelasan, ilate pendek. Ilate melet. Melet. Hei, gue sehat. Ulu. Cakso. Aku malah ulo. Ya. Aku tidak salah. Aku wis bener. Dah aku ning ngarep. Bilas ku melet-melet. Kudu go sirahmu iki. Sirahe ulo dhewe. Ada omong kon mama. Bola bali mong kowe. Sawangan. Kanca ruang wis bosah. Basih pindho kebetan paci. Ajam kancak memang kali badan sajuga. Ajam kancak wis pondok pusat pasai. Aku ora boros sumuyur nang papan tengah yen kowe kena klereng ge. Aja mbok bacotke. Yen bali aku ben bali ae. Aling apa? Ana pitukane. Pitukane apa? Aku bali wis nyakit sirahmu ae. Setan mati ngerocok aman kowe. Hai. Cukup bos. Dan rimane ngatos ngatos sing ora padele kowe. Yo. Ora bakal kamu nek paman kene ae. Senggo elke sekolah. Salamna. Bakal mesti karo paman. Mariam dino ping 7 mari basane. Ayo. Salamna ae. Bakal tak cepi. Tinggal, yang bisa bergerak.
bokongmu iki kesemokan kegedean. Kayak bokongmu ki lho delok. Cilik, seksi. Lali. Lho ya apik bokongku cilik. Kurang ajar. Waduh, iki lah apa iki go apa iki? Aku nggo bedel, hei. Lho, arep betul sapa? Bedel kowe ngono kok. Lho salahku apa ya? Salah yang rusak tanduran nang tani mula saka kuwi. Kowe kudu selno ning donya kene, hei. Sing rusak kowe dudu aku. Ada aku iki lho. Alasku bontekno aku ora iso luru mangan ana nek tanduramu kok tak pangan. Jam kowe kudu mati ning papan kene. Lho yo kok ora ati. Ning papan kene. Malah undane kanca. Sopo macam cilik aku wani aku. Nek ora wani ning guri. Oke. Iku yo wedhus. Oh, asu yo. Sing asu kowe kudu aku. Lha yo aku asu. Lah yen aku asu. Sing arane kowe sapa? Aku ngomong dhewe asu yo. Iya. Iki iso tau mbok bedil ora? Ya ora tau lah. Alah, gorene. Goblok iki opo? Bedel kowe, aku ning guri. Aku ning guri. Aku ning guri. Ora iso. Ora iso yo. Lah sing dadi asune sapa? Kowe ngono kok. Aku ki saiki dadi wong. Lho, Kowe kudune dadi asu. aku ora asu apa. Bedil piye? Ora. Bedil. Iya. Asu. Ayo. Asu kudune piye? Asu kudune piye? Ora balong. Cukup lah. Ngomong juga aku mau. Cukup. Bedil. Kayak aneh. Ya. Ayo. Cukup. Wah, kayak asu. Persis lah. Bisa tak jalan kowe. Lho iki keliru. Carane dikomposes ngene iki. Lah mau sak kompo kok. Lagi bisa dipeluru. Delok. Asu. Asam, ojo kira-kira nih. Asu. Urine apik nek nglebur burung. Kowe burung tau? Mak cetuk ngono. Oh alah. Pesan kasih ben ngerti. Mau ketemu Apa nih aku nganggo?
dasmu. Berani. Oke. Itu manis ya. Si Nando. Tak ditolong nek. Kowe nganti sesuk yo ora iso iki nek gak mbok kletek ngene. Ngupel kok. Iki nek mbok kletek, iki lagi mbok tepekno ngene. Kaget aku. Ongkongan hati. Ayo, waktuan coba wae. Lakukan lawan dia orang setinggal.